Wayu dang digayengke Semar Mulya campur sarine Dibugel MC-ne Nimas Bugelwati gandengane munggah ning pucuk gunung dhuwur tiyang matahari terbenam hari mulai malam terdengar burung hantu suaranya merdu orang aku kukuk mas bosok bogel kukuk biasa ayo kukuk lagi bocah buruk ladak ya cari tergiling ini oh masa bogel kukuk bareng asik Semar Mulya untuk anda semuanya Indonesia bersama dengan campur sari Indonesia untuk anda semuanya. Nadyan aku bocah gunung Topangan gunung ora susah aku ngene iki malah ra penak. Sor iki nyawer tegese. Rasah kaya ngono ora kancane aku jane ya ora arep ngono lho, jane aku ya ora arep ngono, aku ora penak e. Mas Mardi, Dek Rizka, mari. Selak kundur kengko karo Mas RT. Iki lho. Ngarep salon. Nando. Yo. Apa kowe ra keling? Mas Mardi, monggo Semar Mulya
gengsingan. Nimasi persis cilikane Bubro. Ngene iki. Bubro nom-nomane ngene iki semene iki. Muncul aku. Saiki sukses mulya. Mulane kaya ngene, wah jan. Matur suwun. Wis nyawer terus ae. Ora penak aku jan. Karo kancane dhewe njaluk lagu ae ya Bu ya. Aku jan ora penak. Ya aku yo iya. Nano. Apa kowe ra kelingan? Tahu kedadian lho, kono esek-esek, wong iki entek. Tinggal. Karo tim Hengki garangan elit kae aku. Ente-entekan wae, Mbak. Lah nggih to, mulane di anu to Mas distandarke. Nano. Alah. Oh, perang dhuwur ya? Kurang. Nano. Bareng sampun papagian.
cintaku nimasito asih atut runtut tansah reruntungan oper Ngaturaken anu kagem Pak Desunar besok tanggal 3 insyaallah berangkat ke Tanah Suci. ya Allah Nah, nggih, Pak De nitip Masya donga nggih Pak De. Allah, ngati-ngati lho Mas Sunar ten mriku. Ah. Dongane kula nek ngajeng Ka'bah Nggih. nggih to. Dongane apa? Dongane apa? Oh kalih Pak De Marso. Oh, kalih Pak De ono. Nggih, ya Allah Pak De kesane lancar nggih. Selamat sampai Pak Dodol kasih tidak? Ya Allah. Ya Allah. Ini dereng mriki niki. Pak De lancar nggih Pak De nggih. Ini berkali-kali aku ucapkan titip doa ya Pak De. Mas Sunar, aja lali tekan konongku nek ngarep ning Ka'bah ning ngarep Hajar Dongane Aswad kuwi kelingan apa? bogel. Dongane. Dongane apa? bogel kuwi paringi sehat, ya to, paringi panjang umur ben iso ngibur keluarga Ancol. Ikan kudu nganggo jeneng asli. Ya mungkin usul Kudu nganggo jeneng asli nek nitip donga. Jeneng aslimu sapa? Omongno Pak De. Budi Setiono. Nah, Pak Budi kok apik men to? Asli jenengku kuwi kok ning KTP Budi Setiono. Oh alah but. Ing sarina ngoyak dindingane sawang ngene datan genggang sarambut lamun adoh caketing ati Saged Pak De. Sareng yen cedhak. Lah miki mau paling nyoba sithik. aku jane iki isin ning kene iki kowe ngerti apa ora aku ngenteni lencir Kowe aja ngono, Mas. Mas Langenane iki Gur Mas Budi. ora biyen iki Ora. aku iki critane lencir batalke disowanke mrene Ora. lah Mas Sunar lho digawe MC-ne lencir dudu bogel Live streaming. aku jek kelingan ae Saniki pun pindah teng Obogel to, Pak. saiki bogel terus matur suwun lho Mas Nyat bagus kowe kok, Mas. Dadine Pak De yo pilih jenengan. yen Nah. cedhak Neten kumise. yen cedhak Pak De lho, yen cedhak. aku malah Pak selere Sido Pak De nek. yen cedhak tansah mulat sida asih oper Pindo mimi han mintuno. wis kae berarti dak yayu Turene Pak De tenggen anu Pindo juragan mimi mie ayam lan tadi. mie ayam. Pindo mimi lan mie ayam. Hayo bareng Kang Mas hane tepi wajib sida asih praya Alhamdulillah. aku ora ujar kalau di bojo Rizka karo aku lah Kepiye? duit ora tak broke kowe ora tau nemu bayaran langsung pakai kowe tenan Pak De setya tuh menika. Pak De beksa mboten. Kakung terus mangke gelang kalung puyung. Halo.
puyung. Kok terus Dadi dilewatke puyung. tembang kangen. Nah, kembang rawe. Tembang kangen sik. Iki Gelang puyung sik. kalung, Pak D terus santri pekok. Lho, kandhani. Sing peka sing ibot. Dudu aku. Mugianto berkahing witi ayo hatiku Puput maju. tansah limpah Puyung Mas Wanda. setya kula tansah Puput Bu Gauri. Sini sayang. Pak Wisnu. Yang belum keluar cuma Pak Wisnu. Mas Joko iki, Bu Joko. Bagianmu kudu ngetokne Pak Wisnu. Monggo Pak Misno. Yo ora tenan to. Monggo Pak I. Kok iren lho, Mbak. Apa maksud? Lah Pak Dewe. Gak iso, mosok Dedek gak dikasih. Mulai. Kan ki mau sing 50 diubeng-ubengke ngene galau Dek, tiketne sapa ya to. Oh nggih. Pak D, Amek dalu nggih Pak D nggih. Bablas ke tembang kangen Mas Landa. Iki mau Pak D ya janjine kudu entek lho Pak D. Oh iya no. Dodoku. Yo, Ya, Dik. Puput. Dilebokke, Put.
diam-diam merayap datang seorang bugel hap lalu di gelangan cowok asik Pepi Ariwi Monggo Pak D Mardi. Gelang kalung diputer niki. Iya. Iya. Monggo. Sik bersama dengan campur sari Semar Boyo. Salaman sik Aku mau wis salaman. Wis to? Sampun. Walah jebule. Tapi nek ping pindho ya engko entuk gelas kayane. Masa ya yen to rezeki Pak Mardi sing mari iki. Pak Mardi maringi. Ya ini Nggih, Pak. Iki enten hak ini, Pak. nano. Pak. Hah? Ten hak ini. Beda iki. Eh, Rizka karo apa karo Puput mau pirang-pirang. lah kula dereng lho, Pak. Lah jenengan rek pilih kasih. Oh alah wetonmu salah ya Salah weton ya. Wetonmu apa? Hah? Rebuk paing lho kok. Dadine nek paing ki Ibu jungkruk. oh ngono. Lah nggih. Lah kok kula dereng Pak De. Ra dadi ngopo sing penting ditembangke ya toh. Heeh. Nano. Yo. Kelang-kelang Semar apa seliramu rapakan ana di mana anak kambing saya. wiwit kutamati anget dobah bogel sing tak pikir
Nuwun. Sampun kat. Sik, Mas Sunar. Aja ninggal. Aja ninggal aku trimo gonceng. Wiwitku janjine bebarengan. Bareng-bareng lagi abang terus kepiran. Liyane. Liyane kok aja ngijin. Kok aja ngijin. Lamun ece. Lamun ngijin asale sambil kulite. Liyane. Liyane kok aja ngijin. Kok aja ngijin. Lamun ece. Lamun ngijin. Lamun ngijin asale sambil kulite. Semar Mulyo Anda semuanya. Monggo Mbak Sri. Masih bersama dengan campur sari semar Mulyo Indonesia. Yo, Aja ninggal aku trimo gonceng. Wiwitku janjine bebarengan. Bareng-bareng ame abang terus kepiran. Liyane. Liyane kok aja ngijin. Kok aja ngijin. Lamun ece. Lamun ngijin. Lamun ngijin asale sambil kulite. Liyane. Liyane kok aja ngijin. Kok aja ngijin. Lamun ece. Lamun ngijin. Lamun ngijin asale sambil kulite. Masih bersama dengan campur sari semar Mulyo Indonesia. Bukel Mania. Aja ninggal aku trimo gonceng. Wiwit budal. Wiwitku janjine bebarengan. Bareng-bareng lagi abang terus kepiran. Liyane. Liyane kok aja ngijin. Kok aja ngijin. Lamun ece. Lamun ngijin. Lamun ngijin asale sambil kulite. Liyane. Liyane kok aja ngijin. Kok aja ngijin. Lamun ece. Lamun ngijin. Lamun ngijin asale sambil kulite. Alhamdulillah, Pak Dik matur nuwun nggih. Sampun lunas nggih Bapak. Mas. Santai sinarkan kadang-kadang semar Mulyo campur sari. Sinengkuyung AJS Audio ngundang. Limun sigarane ayo ngomong.
Nganggo ayo-yo ngono iki, Mbak. Api. Tenan kok. Api. Amben ngayung go meme gaplek ya, Dek ya. Ben ayo, Dek. Lebokke. Iya, Ndang. Terus kayu anune mlethek. Oh, alah, Dek iki kira. Ora, mboyo. Ya ngono kuwi anggere Dek suci ki ngono kuwi. Ora kok. Alah. Kok kowe. Kok ngerti nek meletek? Nek ora mlethek kok. Kok Mingkup. ngerti? Yo. Dhuwur kretek sore jurang, Dek. Ayo. Sing dhuwur mata, sing ngisor. Goyang ala ayo, Dek. Ayo yo. Cekiring pen ayo bomu. Ijek bal-balan kalau ngedasi, Dek. Kalau kalah kanggo saiki pen ayo, Dek. Ayo mas, hit sing milih. Jalali lo. Ngono ta? Persis Karepku. ayune ya wis padha Swargi Suci, suarane padha karo Swargi Ledek Suci mentir. Ah. Nganggo ayo-yo to. Ayo-yo. Ben ayo mbokmu ngono biasane ya. Ben enek peneruse. Ndang, Nek persis Rizkawi muga ndok nitis ning kowe. ndang piye Jal? Ajari sik. Hah? Terus iki milih. Nano ayo-yo. Kayak iso aku sumpahane kowe. Ben ayo mbokmu miring mbokmu. Oh ngono ta? Nganggo miring. Oh kudu ngono. Ayo. Parian. Aku kan iso timun sigarane. Ya, timun sigarane yo. Ayo bangun miring mbokmu ngono bare yo. Sampeyan elan anu. Lho parekane bagiamu kok. Ayo coba dicoba sik. Mumpung ki dipirsani karo piyai-piyai Sragen. Penggemare Swargi Sinden Suci Mentir. Piye? Ngetan bali ngulon ayo yo. Ben ayo mbokmu diwasedian ra kelakon. Miring-miring ayo. Kayak iso. Angkat tangan aku, angkat tangan. Oke. Nak rupane wis persis. Ayo tak oh. Ayo. Ki jatahmu sik, Dik. Heeh. Ayo. Ora usah nganggo sing ngono-ngono kuwi. Ya wis ora usah nganggo. Timun sigarane